wingi Bu Guru ndawuhi PR dikumpulke sakniki. Kok rasa nyusai, muridnya kok PR-PR alam. Nek karo gurune sing sopan, endi tugase kumpulke? Ono metu saka kelas ngejake nang jaba. Ngejake apa? Aku ki ora oleh perhatian karo wong tuane kudu ngormati. Lah dhewe cangkeman dhewe. Yo bare bae anak guru aku. Ya, sangune. Rasa entekke, mbok kala-kala nabung. Sithik tenan sangne piye kok nek sarep nabungke. Wis dinehi ra ngerti matur nuwun. Ya wis lah tak mangkat. Anak iki kamu to masih sopan santun karo tuane. Lunga, kok lunga ra ngerti pamucat tangan. Sorry ra sengaja, dhewe ra ngusil jae. Ra sengaja kok ta ora tau. Iki rasa ganggu aku iso tak to. Ngamuk ya hati-hati. Ya wedi aku. Ora iso dideke tanggal loro kengkung sing adol nang guru. Ora lah nentane wadon guru. Nek wadon tuku paran yae. Iki bar iki sik jam ora ta? Ya njuk. Kowe kok gak terus bali ae to, Nduk? Anake ngerti kok wis bali ket mau. Nandi ae. Dolan harang kok cah enom. Nek dolan ki mbok bali sik, ngerti pamit karo wong tuane. Ha ibu ke apa peduli nek aku pamit. Ada apa dah kiye kok ribut-ribut? Alah dhewe cangkeman. Wis kuwi apa ra dolan nang omahmu? Kuwi ana sapa? Paling tamu njolah. Bu Guru? Kok ana Bu Guru? Mrene bertiga arep ana sing dingendikake. Manut guru-guru kang ngendikake kowe bertiga tansah mburi kanca sekelas. Ra bener kuwi Bu wong awak dhewe wae guyon. Mboten saalisan, kathah ingkang sanjang sampeyan-sampeyan mburi saben dinten ing kelas. Ibu ora tau mulang kok ngono salah. Kepiye nek wonge lara ati, kowe kabeh dilaporke. Dhewe ngaku salah Bu ora arep baleni. Ah ribet.